abang kalakar mangwok mungso paminta lawan anggroler sing anapto kadyoyon kanu bro lantan menapa leres bilih menika panengahing Pandhawa satriya Madukara jengandika Raden Arjuna ya pancen dasar kepara nyata kuwi sapa buta ala tanpa rupa kula menika ratu saking Guwa Barong nami kula pun Jatha Gimbal wontenipun kula manggi dhumateng dikon nyuwun pangapunten menawi atur kula menika singlar ing tata krami. Sejatosipun sampun kula ndhakaken ing malah saya mubal babal katresnan kula. Kula piyambak nggih mboten ngertos ing menapa ing atasipun kula menika wujud buta. Kok kedanan kalih piyayi putri tur sampun winengku ing kakung. Mbok menawi wonten lilaning penggalih gandeng paduka menika garwanipun kathah. Tunggal kemawon badhe kula suwun. Dewi Wara Sembadra ingkang nyungging batos kula Raden. Para Sang Arjuna esmunira kamanungsan sawangnya gendreh manis liringe dikamangyan Prabu Jatha Gimbal Purhanana wong lanang iki bakal timbul kanepsane lan kamurkane lamun to siji dijarak anake loro dijawat bojone kowe morang tata lanyo-lanyo bakal jarak perkara karo wong Madukara nanging kula nyuwun gandeng garwa jenengan menika pirang-pirang setunggal kemawon kula suwun sing ndok jaluk bojo pepethingan ndak ulungake bareng karo jebole dadaku rimah-rimah balunge What?